Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi dengan kami dari channel YouTube Jateng Post TV, channel YouTube miliknya Koran Jateng Post di Semarang. Pemirsa, merespon ramainya fenomena Joko Kendil, seorang musafir yang fenomenal, yang terkenal, yang sangat viral, terutama di jalanan Pantura yang setiap saat jalan ditemui masyarakat ya, berduyun-duyun meminta salaman, kemudian minta doa, kemudian bahkan memberi bekal pisang begitu. Bahkan beberapa sebagian orang menganggap Joko Kendil ini sebagai jelmaan wali begitu ya. Merespon itu semua, Jateng Pos pada tanggal 14 Oktober mencoba menyusuri siapa keluarga Joko Kendil ini. Menurut pengakuan Joko Kendil, keluarganya itu ada di, dia tinggal di Demak ya, di Kabupaten Demak. Tetapi ternyata setelah kami telusuri, keluarganya tinggal di Kabupaten Grobogan. Jadi dia aslinya dari Grobogan. Dan pada tanggal 14 Oktober, Jateng Post TV berhasil menemukan rumah orang tuanya di Grobogan, namanya Pak Slamet. Jateng Post TV juga bertemu dengan keluarganya, kakak-kakaknya, para tetangganya. Dan ternyata Joko Kendil aslinya berasal dari Grobogan, tepatnya di Dusun Ngramut, Desa Menduran, Kecamatan Berati, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah. Kami ngobrol panjang dengan keluarganya, dengan orang tuanya, tentang pendapat dia tentang fenomena Joko Kendil yang sekarang menjadi terkenal itu. Bagaimana pendapatnya dan apa saja yang disampaikan pihak keluarga, mari kita ikuti bersama-sama. Namanya sinten? Pak Slamet. Pak Slamet. Yeah. Lengkapipun Slamet siapa? Yeah. Slamet mawon. Slamet Ngramut, nggih. Yeah. Slamet Ngramut. Nggih, yeah. Alamate pundi ngriki, Pak? Alamate Kabupaten Prodedi, yeah. Grobogan. Desane pundi? Desane Ngramut. RT 04. Nggih. Dusune? Dusun Ngramut, RT 04. Nggih, lurane? RW 02. Kelurahan Menduran, kecamatannya berarti kabupatennya Grobogan Prodedi. Penjenengan Pak Slamet ya? Yeah. Bapaknya sinten jenengan Pak? Pak Yahmin. Mboten, jenengan kagungan putra namanya sinten sing lagi terkenal jalan-jalan di daerah Semarang Pantura? Nggih niku. Mbak Kusenan niku, dadi sing dadi Joko Kendil niku. Oh, niku putrane jenengan? Nggih, putrane kula. Si nomor tiga. Putra nomor tiga. Yeah. Niku nami aslinya sinten? Namine waune ciliane Sudar. Ya Sudar niku sabar teng masjid, teng masjid niku ketemplokan Sunan. Sunan niku terus mituwa ke satu dijenake Mbak Sunan, Mbak Kusenan. Dan niku terus kisah rong tahun boten dadi. Terus niki mbok menawi nglakoni melih. Wong can niku turune kan mboten nggen-nggen niku teng pas pesarean-pesarean niku mbok menawa niku nglakoni melih kula nggih mboten genah niku. Terus kemudian pergi kapan Pak dari rumah ini Pak? Napane? Kesae di kesae mbok dangu 2 tahun. 2 tahun mboten wangsul. Niku sing setahun kula padose mboten petuk, mboten pagian. Dan niku kula jarke mawon niku mun nanten rong taun iki. Pernah dicari, Pak? Pernah padosi? Nggih, kula badosi mpun enten setahun mboten wangsul. Madosi teng pundi jenengan? Nggih, teng pundi niku Kudus, Demak. Niku mpun mboten nenten jarene arep teng Kudus niku rek. Kula depe dinten nggih mboten petuk. Jadi udah 2 tahun lalu nggih. Nggih, 2 tahun. Nggih, niku kan terkenale sak menika kan melampah nggih musafir. Nggih. Niku napa leres numpak Macan Putih niku pripun ceritane niku Mbah kok numpak Macan Putih niku? Lah niku Gus Mbak Ngano niku Joko Kendil niku Mbak Kusenan niku di tekone anggar tiang terus dalan niku pegawean apa nggih kenclang Macan Putih niku. Gonte asal pundi-pundi kula mboten genah niku. Nah, ngertose nggih mencak niki. Nggih. Niku kan ngakune karo wingi kan saking Guntur Demak nggih, Pak. Nggih. Aslinya saking mriki nggih. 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 Lari kula nggih yang mriki. Nggih, Pak Kusenan niku asline mriki nggih. Mriki. Pak Kusenan niku jenenge Kusenan niku waune dadi mituwa ke satu, dadi terus gagal niku. Nah, iki mbok menawa ki kedua niku anu nglakoni melih menawi aku mituwa niku napa, Mbak? Mituwane dadi dukun. Nggih, nggih wane dadi dukun tuwa. Jaman wau. Nek mboten gagal mboten dadi. Terus setahun terus kesah. Kesah niku terus
Wawane itu yang ngamen mulah-mulah nih, saat ini buatan ngamen itu berang tahun itu pun buatan wasol. Sak menikah gitu? Iya, begitu saja. Mituan itu tanun datus tiang pinter dukun gitu? Dah, ngerti. Nopo ngobati mbak? Nopo? Ngobati? Iya, dukun itu gitu, buatan diobati. Iya sampai di, suka ini nopo, mungkin dibuat-buat ke, ngerti zaman wawane. Diomriki mbak? Iya. Niku lahir nggih teng mriki, Mbah? Nggih, teng mriki welok-welok niki. Nggih. Dulure pinten sedaya? 3. 3. Dekne nomor pinten? Nomor 3. Oh, nomor 3. Nggih, ruju niku. Ruju. Lah saya setri kalih. Oh, mantap. Siji manggon mriki, mriki etan mriko. Nggih, nggih, niku napa, Mbah? Sejak kecil di sini napa pun ngoten niku, pun sering napa rada aneh ngoten. Niku tahun anu umur 18 niku pun dadi mituwa ke satu. Dugi mbah pirang tahun niku terus gagal. Gagal niku kisah rong tahun niku mboten wasul mulih niku. Ngantos sak menika. Nggih. Rumiyin sekolah teng pundi? Sekolah teng Sedhi niki. Nggih. Napa niku gurune nggih dibayar nggih mboten purun cah niku tiyang gendeng kula nenten. Lho, sinten sing ngarani gendeng, Mbak? Mboten saged maca-maca niku lho. Niku nggih tiyang gendeng. Tapi kan mboten gendeng to, Mbak? Nggih. Ya sosok niku nggih anu, wong niku mboten mesti tiyang niku sosok ana sosok wong encelok iki wong golek sing goblok-goblok ngoten niku. Wong pinter niku malah boten disusupi niku mah. Oh ngoten. Nggih. Yeah. Tapi asline kan normal nggih, Mbak? Asline nggih normal. Nggih. Nah, asline yo nggih biasa. Nggih, yeah, biasa niku ya. Sejak kecil niku nggih. Nggih. Yeah. Oke, okay. Terus kok ada kata-kata gendeng-gendeng niku pripun maksud e? Mboten saged maca. Oh niku. Nggih. Yeah. Ana sak menika. Nggih. Yeah. Sekolah niku mboten saged. Nggih, mboten iso anu lancar. Lulus mboten niku. Mboten iso nulis sinten lho. Lulus napa mboten? Mboten lulus, niku kelas tegung medal. Nggih. Pernah menikah, Mbah? Nggih. Pernah menikah? Ya menikahe ke satu mayan, mboten gagal, mboten dados. Ya niku di sing wedok niku rapak terus kenal teng Semarang, Semarang niku mboten tiyang Semarang, tiyang Jember. Tiyang Jember niku saged teng Semarang. Pecah, kula kubur teng mriki, dadi kubur teng mriko teng Solo niku to, mboten asal, muga mboten tiyang mriku. Pun nikah ping pinten berarti? Kalih. Oh, ping kalih. Niki sah niku nggih anu nggih. Nggih legan sah niku. Sing pertama cerai, Mbak. Nggih, waune. Pun kagungan putra. Putra setunggal dadi terus tanah mriki didol kare griya di beton mriko. Putrane pun gedhe Mbah sakmene berarti Mbah. Pun lare mun kawin iku anten 20 taun ana. Nderek ibuke. Ya nderek mriko wayahan waune terus gagal nderek mriki. Nggih. Terus sing ping kalih nikah ping kalih pripun? Jenengah ping kalih niku anu surat lari teng Solo. Ya niku mbok pas teng Solo mboten tiyang Solo, tiyang Jember. Ya tiyang Jember niku saged teng Solo mriko si terus meninggal di kubur teng mriki. Nggih. Terus kemudian harapane jenengan kalih Pak Sudar napa? Pak Joko Kendhil, harapane napa Mbah jenengan sebagai orang tua? Harapane napa niki? Harapane napa, Pak? Jenengan harapane kalih putrane napa kalih Pak Joko Kendhil? Punya harapan napa? Keinginan napa? Oke, anu niku. Pun mboten enten gadah harapan niku, pun mboten kan wangsul. Mboten wangsul niku. Sing setre niku sing kedua niku kula kubur teng mriki. Terus saya kisah dugi niki mboten wangsul. Lah nggih, jenengan mboten kepengin piyambake wangsul. Nah kula nggih nak upami wangsul nggih cara nglakoni upamane nglakoni nah nggih ditutup besok ya kena upama
gari bocah niku wasul se purun apa mboten ngeten. Ha, nek mboten purun nggih lakone iki lah ditutuke kersane. Ya 5 tahun nggih kersane niku putusane gangsal tahun niku. Berarti sudah 2 tahun ndak pulang nggih, Mbah. Ya. Terus niki kula nggih mboten mikir cah niku. Nah, jenengan nek misalnya lakunya sudah selesai nggih, pulang kalau belum ya ditutupke ngoten nggih. Iya. Jenengan mboten kangen, Mbah? Ini kan putrane. Mboten, mboten kula niku wis. Mboten kangen. Mboten. Nanti mbiyen kok kangen lah kula pun pun rete niku tanggape kok nangke no ngape iki ketoke ya anu. Ki wonge ya ijeh. Nah aku nek meninggal sanggon-gon iku lho kula sakake. Dan ngantos sakmene kok dereng nikah mleh nggih. Dereng. Dereng. Lah nggih. Nggih niku legan kan iki. Legan nggih. Uripe teng dalan-dalan niku. Nggih, kula mboten mikir teng iya cah niku. Nggih. Riyen ndak mondok Mbah waktu mudanya? Mondoke teng iki teng masjide Pak Kai Salim. Teng pundi niku? Kesai Salim niki. Teng Grobogan. Grong Kramut. Nggih. Mboten mondok teng ngene Sehadi Guntur niku sing ndemak niku. Mboten. Mboten ate. Ya niku kan jongklo tiyange niku nggih. Malah gene malah seneng gene kiai-kiai turun-turun niku. Turunan niku mboten sanggen-nggen teng sarean. Oh, teng makam. Nggih, makam-makam turune teng makam-makam niku. Niku sejak muda. Nggih, awet niku nggih makam-makam turune niku cah niku. Oh, seneng tidur di makam. Nggih. Dadi sak senenge niku. Kalau teng dusun mriki kalih sederek-sederek pripun? Ya dusun mriki nggih anu nggih. Kalih sederek sae mboten. Nggih, nggih dhewe sae sedereke. Mboten nggih. Yang niki kan Mbak Ayune kedua nggih. Sing diloki niki. Nggih, nggih, nggih. Maksude nggih biasa nggih teng. Nggih, biasa ta mriki. Nggih, pesene napa jenengan kalih putrane pesen apa? Ah, sekolah niku mboten kangenan. Mboten kangenan pesen-pesen kula. Bule kula niku nggih. Wong kula buta niku anggere iso golek pangan nggih. Golek pangan kiambak aku ngono. Nggih, nggih, nggih. Nah, jaman wis ndak tuburi nggih cah niku won mboten nenten nggih. Kula nggih saged golek pangan kiambak nggih, golek pangan kiambak aku. Sak menika kan terkenal Mbah teng pundi-pundi ketemu tiang disalami, dicium tangannya, kemudian dikasih uang. Banyak uangnya. Nggih taun niku anu wong niku turut-turut nggih do kenal sedaya wong kiai pundi-pundi pun kenal sedaya niku. Napa polisi napa alah pun kenal sedaya. Sak menika teng pundi-pundi disalami tiang disangoni. Nggih kula pun leres disanjangi mbah tiang pundi wau nggih nyandange wau. Niku nggih anu tukang nambani wong Mbah niku anggere ban nambani mari diwek edit ngoten nggih tiyang wae nek kathah sak menika artone kathah sak menika nggih kula nggih mboten ngarep-ngarep kula isih isih anu iso grapan kiambak kula niku lah nggih lan dhewean kangen niki mboten kangen kula niku nggih kula tokke mawon lha ora kula roh tanggape niku wae tiangnya ge kelompok ayam masih sehat ya. Ya. Yeah. Riyen teng mriki ndak nate ditangleti tiang-tiang nomor-nomor togel ngoten ya. Oh, jaman iku pun terus gagak jadi Mbak Kosenan iku dadi dukun. Jadi nomor-nomor niku ge anggere wong niku kathah mriki. Ya gagale niku menawi gagale bar niku tuh kawin niku gagal menawi. Niku kok saged rada terganggu pikirannya akibat napa niku? Anu bar niku le entek kesah niku bar sing wedokne bar tilar niku le. Niku kesah to plus mboten enten wangsul blas niku. Lunga riyen pamitin napa? Pamitin niku ajeng waune ngamen, adate niku ngamen. Lah ngamen niku mboten sida menawi niku nak tilem pegane niku nak ngamen nggih turune nggih pesarian-pesarian niku. Ngamen ngamen pripun to, Mbah? Ngamen niku nggih jaluk-jaluk tiyang niku to, waune wong tiyang gendeng niku to.
Nah, yang pinter kan mboten anu. Niki anake mboten goleki, Mbah. Putrane. Mboten kula niku mboten goleki niku kula niki. Pun kula disanjang tiyang niku wau nggih. Kula nggih pun nonton ayam niku waso. Nah, sing penting niku nggih. Nggih, iki lakone lah ditutupke nggih 5 taun nggih kersane aku. Nggih. Matur nuwun. Tapi nggih didongakne nggih, Mbah. Putrane didongakne to, Mbah? Nggih, kula dongake. Pripun dongane? Dongane nggih. Dongane kula nggih anu, mbok menawa niku minjir nak waso dadi mituwa meleh iso nambane tiyang-tiyang. Dongane kula ngoten.